Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak lanjut juga iki oseng wis mateng. Biasanya yo ker. Oh. Terus ya. Kita lanjut deh karek mangane. Iki osenge pedo. Pedo ger karo ndok, Pak. Ndoke kan pecah. Ijangane opor bobor ayam ini tahu mantap jiwa. Terus sambal ayam mangan yo karo ayam mangan ini wis piro karo iki tudoi jebakan baru lagi lek damis. Terus tempenya duwak. Wis tak mapan golek panggon. Nang ndi yo? Iki kok pengen kepo ke. Mangane nang ndi ki biasane. Oh gak nonggo, wis gak nonggo, prei. Mangane nang ndi yo enak. Nang ndi yo, Dek? Kene wis ya. Wis biasane nang kene nek wis damis. Ya Allah, enak iki kok. Manune yo ngene iki. Masalahnya lek damis sing sontoloyo. Ada bedak, ada bayam bersama tahunya tadi, bersama sambelnya yang sambal mentah. Ya, dicoba yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, muga-muga dadi daging. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Muga-muga dadi apa ya? Dadi seger waras. Tak panas. Punten kok mangan elek ya wis ben ya. Arek isane mangan bismillahirrahmanirrahim. Tahu mentahnya gue tombongan. Aku ngelik dames mangan nih langsung jipuk piring jarime. Jam piro lambe mana? Sarapan juga. Sarapan ras mangan awan. Ini aku yang buman jam piro nang ya kan. Aku nusoni lah sama mangan ae nang. Ngono kok olah dhewe nek gak enak ya lek pancen yo aku dhewe padha ae kok. Manune wong ketok yo enak lalu-lalu. Man dhewe pas aku yo biasa. Tapi pengen nyeti aku seger. Pedune ini barang enak. Keren. Cuma aku gak berkala le. Konsepnya orang tak pikir nongker ngono. Sik buntu aku.
tak memulihkan keadaan dulu ya. Ben iso stabil dhisik. Ora gampang sing iso nglalekno ki ora gampang ya. Wong tuwek kudu pada-pada. Aku ki tip wong sing gak iso ngilang-ilangno masalah kira gak iso paling. Aku ngreling nek jamanku dhisik ngono ki aku yo terharu lagi. Sing mudah melupakan aku gak iso njerwo piye aku dhewe yo ora tau. Nah. Malah sing kayak semangati malah anakku, nek anakku rasa mbok pikir mak. Aku pada mikir deh nih. Mbok piye-piye tetap kepikirannya. Alhamdulillah hak wis lanjut. Dibolak-balik karo sing kuwasa kabeh wis. Sithik akeh sing bagi sing kuwasa nggih aku wis karek tak pasrahno. Aku ki donya sak isine iki uga aku ki serakah wis tak pasrahno mosok kataku tak ketokno. Nyalu tak pasrahno kan yo ora. Terus ora berusaha bekerja ngono ki jenenge kan yo. Ya tetep berusaha. Aku dadi wong tip wong sing ora iso ndang wong lanang. Lho, anuku saiki dadi ibu rumah tangga, guys. Nah, ibu rumah tetap iso tapi aku tidak bisa. Ya budidaya. Marah ana ajarane wong tuwek. Wong iki ora bakalan wong lanang sehat terus. Wong wedok sehat terus. Yo engko nek sak wayah-wayah awake dhewe iki ditinggal wong nang loro, kadung ora iso apa-apa. Ngono ku lho, kadung gak iso apa-apa. Mergawe gak iso apa-apa. Nyandak iki gak iso, nyandak iku malah gak iso dadi mek mergawe malah apa malah kagum yo deh yo. Wis paring ki yo seger waras. Mulane aku wis iso apa tak lakoni, apa tak lakoni. So dilakoni tak lakoni ya. Wong ngarani serakah, wong ngarani wong wedok ora anu ambek wong lanang silakan. Makare ajarane wong tuwek ndek kae ngono. Anake akeh golek-golek isine golek-golek. Mbok kuwi pola kok kitirane ono. Apa ya? Pakku nang alas, makku yo ngewangi dodol rabi. Iso dodol yo dodol makku. Makku nang pakku nang alas apa golek kayu kan. Tingkit biuk. Pakku yo didol dhewe. Dadi ora ngantek kekurangan iki, gak ngantek nemen-nemen ngono kira gak. Pakku anake akeh. Utange makku ora akeh. Wong saiki kan beda mbek wong saiki nggih. Utange akeh, pengen do numpak mobil, pengen numpak motor, ngono kan nek matan yo do kredit, utang pengen duwe nek nggih. Nah, mergane budidaya. Engko nek wayah nyarutang bingung. Nek makanku dek kae ora nggih, nek wong tuaku dhisik dek kae. Ya ora makku tok nggih, nek wong dek wong tuwa dek jaman kae ya butuhe dipangan, iso warak keluargane sesuk diolah wis ora mikir. Anake ora sekolah dhuwur tapi yo keluargane makku yo sekolah mampu yo di sekolahno dadi yo ngantek SMP SMA. Coba dadi lan orane iki dadi wong gedhe iki ora iki karek kono sing bagi yo tapi keluargane makku iki budidaya bocah-bocah iso padha sekolahe piye. Yo mungkin wis usia tuwa ambek aku
Dadine pakku wis gak iso nyekulan aku yo wis cukup SMP. Panganku ya SMP. Di pangane di sekolahe. Wong tuwa iso mbok video yo ngono kan wis alhamdulillah ya. Yes, iya cerita-cerita nang masalah. Apa nek gak iso ngono kuwi. Ngono kuwi sing dadi motivasi nek kok guring-guring ngono kuwi ngger aku nek mata. Gak iso kon ilangi ngono gak iso aku. Apa cerita apa ngono? Gak iso apa pamer kono aku yo gak iso. Kok kono apik gak iso. Aku ora roh ndi. Royo mok nang omah. Grumbel nang omah. Aku mungkin tidak akeh yo iso rono. Lah opo ki wis tuwek kok lewane akeh. Leren rono ayo rono ki nek yo dijak anake kolok-kolok mang. Ngene wis seneng era mbayani ki iso mangan bendina wis. Lah. Wis toh. Bunga terimaku harus gawe urip. Suatu sehat apa yang aku seneng ya. Aku. Jadi gula ya apa dan dek kayak piye saiki piye yo alhamdulillah ya. Berkat awakmu mau sing gelem dukung channel-channel sing koyo ngene iki lho. Kok ngene iki apa yo maksudnya rendahan iki lho kok ledame tarifin kan rendah ora kok artis. Ngono ki nek ngetokno mbayani ngger. Kon ngetokno piye nek giveaway ngono ki aku yo gak iso wer. Yo ngono mau bagine sekitar yo sekeliling tanggane dhewe ae. Wong mati ki sing muntel yo tanggane edak nger. Paling awakmu yo ndungak-ndungakno tok ngono. Yo wis ngono ger yo. Nek ora perlu ngelek jenis puro. Kita bisa nggak video-video masak gedeng dia seneng rono rene rono ambek bala-balane ayo usung penyakit batuk pilek panas ngono itu gak waktu pilek yo seneng masak-masak ayo mbah kene iki ayo mes kene gorone panganan gorone panganan apa le mbah aku rung iso aku tak ndelok omahku terus bisa ya dari taruh Rafa tak kelonane wis ngene ya kira sing penting tunggu dinungo ya kira nenek karek karo lek dames ucap gunem perbuatan lek dames tindak tanduk lek dames tingkah lakune ya sepuro nggih aku gak iso ngek konten-konten sing apik konten awakmu so seneng konten yo mok ngene iki mangan ngomong anu anak aku tak apa fokus nang apa aku guys video fokus nang apa ini kinggo yo keikhlasan awak isik mbok dukung matur nuwun aku wis matur nuwun juga deh tulis betul dan dukung channel-channel Lek Dames, tonggo-tonggo Lek Dames. Bunga terima aku ya. Terus gede penghasilan TV. Syukur alhamdulillah juga deh. Warga Lek Dames ini bukan orang seneng. Super dikaring ya seneng keluarga ku paling seneng deh sama. Aku nak marah-marah yang aku simpel pinter. Bener tuh kayak gini tak udah pinter ya le, tuh pinter. Enggak ada udah tulan kok kan sing pinter ya le, wangi-wangi wong tuwa. Cah nom-nom kan nggak tulan rene ngono kuwi nang. Ngono kuwi yo dolan cah negoro ngono kuwi yo. Lah apa le nggak video boten le. Lajeng dolan mawon. Ya aku yo ngandel sing pinter le. Nom-nom dong ya sama aku pisan. Nah, aku cek duluan Lek Dames. Ngono ki nang ndi ngono ki cah cilik ngono lupa bareng. Lek Dames ngono.
Ya Allah, ya wis ngono ya Rafa wis. Anu wis mangan Rafa mau wis tak kei mangan. Ya wis meneng guys, mungkin tunggu ngomong ke panjang berwapas. Dono sengkalan cedak rezekine dono ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.